Nah, gila. Gila, nanggap wong mutah aku ye. Lah sing disiki kono aku iki. Nah, jenenge omong ini ra diawali saka dehem no. Cara masakane kurang sedep, kurang. Nah, kurang sedep nek kokean dehem lha ya dadine apa ya sedep kan. Ya akhire ya nanggap wong mengi. Nggih, mengi niku. Lah ya mongko iki ning endi njajali? Niki teng daleme Bapak Wandono. Sing ngomong sapa? Ngawur ae. Iki ning wayangan. Dalam Mas Wan Kidul kono iki neng kene iki neng wayangan. Oh iya iya iya. Oh main guri ora ketop. Iki neng daleme Pak kuwi lho. Sapa iki neng dalan iki? Iki neng dalan goblok. Iki ngerti iki omah kok ngene lho. Iki neng dalan tengah dalan iki. Angel omong-omong. Kok ora diterak-terek. Ngawur nek wayang kok nerak-terek. Kulo jeng dalu Buli Mbok. Selamat malam. Lho angel lho. Kene Jawa kono bahasa Indonesia. Jalawe rapas kok. Dajal we Indonesia. Selamat malam Buli Mbok. Good night. The bosone Papua dik ditokne. Ngawur ae Inggris. Inggris. Ya selamat bengi lah, selamat bengi. No. Selamat malam. Malam hari ini bisa berjumpa dan berkumpul di sini di rumahnya Bapak atau Kewan, ndono. Eh, Ki. Ki. Hah? Kiwan. Oh, nek dalange mesti gawe Ki dek. Ya, pamane Rudi. Ki Rudi Gareng, pamane Badrus Ki Badrus. Pemane Pak Wan yo Kewan. Hey, Ki Wan. Ki apa ke to? Ki ora ke ora. Are kono Kewan terus aku apa wong aku adike. Berarti aku yo bangsane munyuk no. Lho malah ngaku. Lah. Nyapa kok padahal ora omong lho kene malah ngaku. Aku kan berperasaan. Lah iya ngene lho ora usah ngaku ora usah sampean meneng ae lek menurut sampean-sampean ngonoan ya wis meneng ae ngono lho. Ora usah ngaku wong wis paham. Paham lah sampean ancene keluargane ngono kuwi. Lah wong nyatane wong kowe ya tak anggap adikku dhewe. Nggih. Kowe gelem tak pek adik. Nggih. Berarti kowe adike munyuk kan ngono. Lah ya kancane kowe berarti. Ngene lho. Aku berarti apa? Aku apa? Lah kowe adike munyuk. Berarti aku adike munyuk. Iya. Padha. Apa? Ae dhewe seduluran wis sampean tak anggap kakangku dhewe. Ya wis suwe to goblokmu lho. Lah ya. Gelem, Pak. Apa? Gelem dadi kakangku. Ya gelem. Oh, berarti ya kakange munyuk ya. Tunggalane kae. Halo. Halo. Ya yes, berarti wong delok munyuk lah. Lah, ya yes, ngono lah. Masaku. Nuwun sewu, Bos. Iki kula diwanti-wanti kali Pak Wandono. Pripun? Pripun? Enek titipan, Pak. Apa? Heeh. Oh alah kanggo kanca-kanca ta. Iya dianut ta jenenge amanah lho, Dik. Nggih, nggih. Wong jenenge amanah. Monggo, monggo, monggo. Jenenge amanah itu harus disampaikan. Masalahe nek ora disampaikan, kala mangsane wong wingku dosa, nang konone ditagihku ora to, Dik. Dik, aku ora mesok. Ya matur nuwun lho, Dik. Pak Wandono matur nuwun sangat. Munggah urung bar urung ngantek medhun wis dikeki amplop ya alhamdulillah kena nggo tuku bensin. Lah iya no kudune. Bukaan no. Luar biasa iku aduh lah kok wis kok renek to. Gaweane urung rampung wis diwehi apa wis diwehi amplop ya aduh. Kok renek apa-apane to? Heh. Kok renek isine lho. Kon ngiseni kon jenengi dhewe-dhewe. Engko dilebokne ning kotak. Engko tak sowo amplop pisan rumahku. Ngomonge becek ngono kok. Aku diwanti-wanti. Rumang samu lha kowe ora ngerti pengumuman bengi iki. Lho, apa ya nek pengumuman to, Pak? Khusus seniman yoga dalang sinden. Heeh. Dalu punika Pak Wan gak nampa amplop. Alhamdulillah. Kok sing nampani sing wedok. Oh. Dadi Pak Wan ngene ta. Bocah Pak Wan kalih kula niku plek. Lah ya plek terus masaku. Lah niki kula di tumbas ning ngatenan. Tumbas nih dengkulmu kuwi nek aku mawan mau. Ora iso ngaku-ngaku wong sugih nek kuplok kene diaku-aku gak iso. Ora iso kuwi sing tak gawan momen ketetap tata. Ukurane lho pas karo aku, Bos. Eh jajal gaenen. Percil. Dap sampean go percil. Lah, lho. Ukurane bae pas lho. Wong wis pas. Ora pas, ora pas. Ora pas, ora pas, ora pas. Dadi awake dhewe nek omong kae ya penak to, Pak. Ya pas ngono lho. Ya pas rupamu malah kaya maesan, dadi ora bener ora ngono. Niki kupluke percil. Niki kupluk mboten sembarang kupluk. Awit niki kupluk paringane sesepuh. Sesepuh. Kula nyekseni piyambak. Bar mulih kok Samarinda ya, Dik. Iya, Pak. Ngene lho ben ngene. Bar mulih kok Samarinda medun saka pesawat. Ha terus kopiah kupluk sitok niki dituku 50 yuto gak dikekne. Lho lho, berarti termasuk ajaib. Ora ajaib. Apa? Lah dituku sak ndase kok tak tapuk lambemu nan kowe.
Tau sih tuh. Lah kok wong Samarinda nunggu dasi percaya arti nggih apa? Rencana arek dinggo cetik geni. Dadi ono kan angel. Nyapa kok guyu kowe? Ngenyek aku kowe. Modelmu kan dasi-dasane kan kaya pentol korek. Lho iki mangsamu apa mung kupluk tok niki? Lah ya ampun asli apa palsu iki? Alah tak bacok cengelmu tenan kowe engko. Iki nuwun sewu, iki kupluk serbaguna lho Bas niki, Bas. Maksude? Lho iki kupluk mandak kupluk kok serbaguna Pak Wanto malah luwih dhuwur. Lah Pak Wanto karek iki sik dhuwur. Fungsine weruh nyapa? Apa? Nggo ndelikno jajan tadi. Lah mboten ora ngono, Pak. Ora ngono. Wong kupluk nggih kupluk niku rena-rena lho, Bos. Maksude? Lah umpamane nggih kupluk umpamane. Kupluk iki awake dhewe madhep sapa sik? Umpamane arek jagong. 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 Becek. Becek buwuh kaya ngene iki. Buwuh. Rada dilincipne mengarep mlakune ngene. Masalahe arep buwuh mlebu gone wong ewu. Lah nek tuwuh metu gone wong ewu. Lah nek tumut untumu dimut. Lah lah gak seneng aku ning ngono ya gone kancane banyol barang nyapet kok iso. Arep ning banyol ket mau. Niki lho, iki lho. Lah umpamane arep buwuh. Arep buwuh. Lah umpamane apa neh, Pak? Kowe tekan apa neh? Umpamane arek salat. Salat. Ngene. Batuke diketokne. Batuke diketokne sebab lak wudu iki mesti ning kenean iki, Bu. Meneki rambut. Lah lak ning kene lho, ngene gak kenek lho. Oh iya. Kuwi nek arep salat. Arep salat. Meneh teko. Bakul sate, mamane. Bakul sate ndandake ya kupluke ngene. Oh ngono. Rada diancange sebab kari kipas. Kipas. Oh iya kok yo mat. Lek wong genduren, wong genduren. Niku sami kalih wong apa becek, rada ngene. Rada dijokne rada munggah sithik. Mripate rada melok katut. Nah, ngono. Sebab masalahe kanggo nyawang kahanan sing nang kono enek ambengan, enek berkat, enek pinunggalane. Oh, nyawang ingkung. Nah, ngene lho. Lho, lho. Iso. Lah nek kupluke wong kalah jiki. Lah, kalah jiki kupluke ngene, Pak. Iku stres iki. Lah kamu umpamane nggae kupluk, kupluk. Nggae kupluk umpamane ludrukan iso ora, Pak? Ya iso ta. Mbok contone. Pemane ludrukan wong ludrukan nek nggih kupluk mesti piye? Kualik goblok. Kuwi piye to kok terus bolongane iki lho lebok. Lah kula nuwun sewu, nek mau pamer-pameran nggih kupluk nek percil rene apa-apane to karo aku. Lah kok iso? Iso wae nggih kupluk miring. Ya iso. Jajal ndang. Nggih kupluk miring apa iso? Ha menceng, kuwi jenenge menceng cah goblok kowe. Ngene, ngene. Menceng. Ora iso ngene. Anggite ye. Kokek ta, kokek. Ngene. Menceng kuwi. Ngene kok yo mireng apa? Oh yo menceng sak pikiran. Menceng. Lha lak miring piye? Gawe kupluk miring iso ora? Gak iso. Ngene lho gawe kupluk miring. Piye Pak carane, Pak? Contone, Pak. Lho. Gawe ne piye iso miring? Lah kupluke miring lho. Sapa sing ngomong nganggo? Gawe kupluk miring kok iso. Wong ngono ta? Bagaimana? Yo tak goblok yo ta. Lah lah kaya ngono miring. Gak seneng aku suwe-suwe aku. Lah aja ngono Pak, kowe iki karo kancane. Wong iku piye awake dhewe. Iki kok piye Kang garengnya Kang? Rumah aku iki mau kapakne. Ora tak apa-apa. Wis serbet iki mau. Loh, percelok sembarangan karo kuplok kuwi kok sembarangan rumah saku. Anggitmu iki anggitmu kuplok apa njali? Kuplok Madura. Kuplok Malang, Malang. Waduh kebanteren, iki kuplok biasa, ngono lho. Ora enek. Ora enek apa-apane sing mek kupluk. Terus sangare lho nggo endi? Ora enek iki mek kupluk biasa. Lah ngono nek ngomong kancane nganti wedi. Lho la iki lek tuku 150 kok ngene Pak Wanto, ngono lho. Oh Pak Wanto. Aku wong papat wis perjanjian kok kapan-kapan aku kembaran. Ha sing Pak Wanto karo Mas Badru sih kembaran Lembu Suro. Kembaran iso Suro. Nggih. Nah aku karo Pak Tokeyong yo nggae kopiah iki padha. Iya iya. Kan jenenge Bancak Doyok. Lah jenengan bancake Pak Tokeyong Doyoke. Nah ngono lho. Eh Pak iki alhamdulillah ya. Sowan neng gone Mas Mandono. Sunatan, sunatan, sunatan. Dalam rangka nyunatne Kitanan Raditya Seblak Pambira Jagat iki ponakku putra mbarepe Mas Mandono. Dongakno do, dongakno do. Dongane Pak. Eh ngene dadak maca, apa iso maca ta kok iki? Sapa? Kowe iki apa iso maca? Lah alah kok rumangsane kok ngleh ngenyek lho sak. Lah ngono kok dadak maca lho iki ning kaotan ngene mau rapal. Lah nek ra diwaca ngono nek salah. Kok kleru. Lah salah karek ngeping to, wong nyatane penak-penakan. Ya wis ora tak waca. Ngene Pak Wandono nyunatne anake. Lho, hei. Oh ya ora. Ya jenenge iki lho. Ewoh, karo sing wedok. Eh, Pak jenenge tentrem. Wis. Kok sik to lho, alamate sing cetha. Alamate ya kene iki wis tekan kene masa gak eruh. Oh, sik to, kowe iki ora hafal to.
Ora apa lek maca salah, ora maca salah. Wis maca, oleh dimaca. Percil. Maca, Dik. Percil iki ndelok lap ngene wis apal. Lap ngene macane kaya Superman dhek wis komplit ngono tok e. Puji syukur. Masa adikmu rawan anu? Rawan kecelakaan. Puji syukur iki. Rawan kecelakaan. Iku wis kunong kok ya. Aku njaluk tulung, Pak. Pakas tak. Pirang taen. Enek kejadian apa to? Duh, pirang taun. Tak kowe taune taen iki tak bola ora piye wong lara ora karo-karo. Dulurmu, dulurmu enek sing sedih. Kepaten. Aku njaluk. Lara-lara. Sesuk aja gengen aneh ya. Nyapo-nyapo. Sikilku mbok itik iki lho. Krik tenan. Pirang tahun lah aku didek kayak sikilku. Ya kok kowe duwe hobi ya didek tenan. Ora tak idek lan idek. Tak idek dhewe. Aku sampe ngene-ngene. Banyole meweksa, Dik. Wis pokoke diceklek ngene butuhe iki. Aku wis ngene-ngene ora tak idek aku. Iki lho, Mas Radityo. Ya ta Bos. Raditya. Kowe aja ngegetke dhuwehem ning ngono. Oh, muncrat rene anak ilusi. Oh, calon Bupati Rembang Tangerang. Tangerang lho. Raden Mas Jandu. Nggih, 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 semerap. Wilmunuk. Nggih. Wilmunuk. Didongakne, Bos. Dongakno piye Raditya? Muga-muga dadi putra sing piguna tumrap nusa lan bangsa, bisa taruna ngungkuli bapa, mikul dhuwur mendhep jero asmane wong sepuh, bisa mrodha asmane sing sepuh. Ngono kuwi. Dadi bocah sing pinter. Nggih, sepuh-sepuh sing diprodha. Heeh. Nek sing nom dibacok. Oh iya, Mas yo kabeh iki lho didongakke wong tuane. Bocah sing soleh, bocah sing piguna. Pinter. Pinter. Bangku pamulangan. Karire yo sukses. Bisa ngungkuli bapake. Bapake wong hebat, guru, latih apa wae, sinden jebolan Pak Wandono metu mesti meteng. Wih, anu gak mesti metu, mesti laris tanggapane. Sebab melok mesti ya atine tentrem. Atine tentrem. Niku nang latih Waranggono apa gelem nang omah? Ora gelem. Sewakne hotel kok. Lha sapa carane piye? Pak Wan, kowe kok ora? Lah, lah wong aku yo melok. Maksudnya ini disewakannya hotel yang kono ini gak ada aula ben sepi maksudnya ben latihan yang kono ben ora keregetan marangan ini mulaknya konco-konco seni bodoh kepareng rabuh komplit konco yang duwe gawe rak seniman konco-konco seniman rabuh dalu puniko konco dalang bodoh rabuh, konco sinden bodoh rabuh nggih ya adik-adikku ya termasuk anak-anak ya kenek konco-konco ledek nggih rabuh konco-konco ledek kok ledek piye panda tanda kepada tanda yang terhormat lho Pak. Dimohon keturunannya. Rumah saku. Niki komplit. Iki mumpung ana sinden. Masak ngarep-ngarep iki sinden masak. Ora izin ya sik ya. Kok ora izin ya? Ora izin lho bodonan. Masak kancane tanggapan nek ndelok. Ora izin. Lah kowe didelok kok ya ora izin. Iya Pak, iya wedhe kok ora izin. Lah wedhe iki nyumbang apa tanggapan tadi? Lho. Aku yo ora ngerti urusane ra roh aku. Mamane sing telepon kono aku kok. Nek awakmu niate saka omah arek apa? Yo aku yo buwuh karo tanggapan. Iya. Nah aku gak aku. Iya, Pak. Tanggapan karo arek nagih. Lah, lha nagih apa? Lah becek umume pira paling gedene 100-200. Heeh. Lah Mas Wani utang aku 500 lho. Ora kingku wonge nyusuki aku 300. Oh, sik to. Iya, lak pisan Mas. Aku tak lho yo ngono kuwi, Bas. Aku rek Pak Yudhoe prinsipe ngono aku. Apa-apa dipokne mangan 200 awak dhewe sego ya iwak ya sing akeh. Ya pedhot. Lah aku mbecek tak deloke. Lah piye? Lho sing duwe gawe iki nom apa tuwek? Lah nek nom. Lah lek nom ndandake 300 300 aku. Gak apa-apa. Tuwek selawe. Lah nyang apa? Lah kakean 10 ae wis. 10 gak apa-apa. Lah nyang apa kok titik nyang apa? Ya lek aku lek gen aku duwe gawe nutut umure. Lah terus lek ra nutut ra bali bosok ya Pak ya. Iya ta. Wong urip itu harus perhitungan. Oh, tak dongakne nek kowe ndek gawe sok sing becek bangsa arwah. Ora penak. Ora genah. Ya ora masalah arwah teko gak masalah, Dik. Jaluki nomor togel to. Iya no. Bledos no malah. Hei, lha iki kowe tontonan nggawa tuntunan lho. Heh, nyapa? Lah kok ngomongke togel iki nyang apa? Lah lek kula ngomong togel. Dadi pengepul kowe. Senes. Wis sok udu kowe. Eh ra tau aku tuku togel. Lah kok ngomongke togel? Aku kan tok udu kowe. Aku kan titip. Padha. Eh, padha ae. Apa, Dik? Nah, tapi kan enggak dhewe to, Dik, bebas to. Omong ngono, Cil. Mbak Mega sama wa ya.
aku ya apa nih apa kau ngomongnya apa lagi apa aku kau ngomongnya apa ngomong dong judok ya judok ngomong apa kamu apa tak ngomong apa kamu makar Mbak Mega saya ngomongnya apa sama apa ya lo uangi lo apa salah nah aku muni ngono aku tuh ngano pak aku pak percil Kusnul Khotimah kan Islam pi yo nene. Darah aku sunu kok timbang ya modar kuwi. Wong kok apa piye kancane? Ya wis sama wae ya, Dik. Pak Yuda, apa ndang pegatan ya. Dudak kok rumah saku. Ha sing mbakku dalu mriko wujute seneng-seneng. Seneng kaya ngopo? Awak dhewe seneng gone kanca wis tetep seneng-seneng. Lho lah iya, ana Anin Arab ya. Oke. Diten Anin sing dicek. Alah Anin iki lho sing omahe direbus ngene lho. Eh, kayak orang Anin kayak Hanoman. Main di Gambru. Kayak jenenge Hanoman. Main Dabru lho. Ya, anggite ya. Koke ta, koke. Ngawut. Tretetetetetetet. Nah, iki seneng kan. Aku tak nyanyi, aku tak nyanyi. Aku nyanyi, Bos. Nyanyi ya? Iya, ya. Merasa tabu lek ngono lek percaya nyanyi. Mulia lho yogane ora kena tabu. Rumah saku yo tabu ono lah rumah saku yo. Tret. Unggahne sing isor-isor lho Dik, sinden-sinden samblek yo diunggahne kabeh. Oh, tenang bengi iki. Oh, gampang. Kon joget rampat sita-sita lah lucu. Kene sing gegeden bokong idul-idul. Rumah saku. Yo. Anin Arabia. Layah-layah karo picetan. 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 Jolali gobore masak. Layah-layah karo picetan. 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 Layah-layah karo picetan. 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 Dipijet yo matane. Dekok no ngawur pijet yo kentole kok e. Aku gak anu kanon Pak Doh. Ngapa? Biasane makmek-makmek e lho. Ora tau aku. Ngapa ngindar karo aku? Kempresik. Nggih, kempresik, kempresik biasane no. Anin, tangan kamu yang kanan yang mana sih? Lah ya, biasane ngono lho. Ih, halus banget. Biasane ngono no. Oh alah lele. Anin, aja angko-angko cecekono biasane. Cecekono ta cecekono ta. Wong biasane ya mepet ngono karo Mas. Lah apa ta Mas? Ono lho, kono lho. Kono lho, rasah isin. Rasah isin. Berarti nyang apa to kok malih malu iki nyang apa to? Ngene lho wis. Wong enak aku lho kok wedi to enak aku lho. Kowe urusan karo kono ya ta. Bojomu tak openi. Ya cok cengelmu tenan kowe. Ndek ben rong garing nembe bacok armo bacok neh. Nyanyi ini apa nih? Nyanyi ini ya coba nih, gue ini lanang apa wedok? Apa? Gue lanang apa wedok? Lanang anek lanang, anek bocah wedok sing ayu kaya ini kudune mok tertarik, nek jenenge wong lanang karo wong wedok tertarik mok rayu kaya aku lho biasa, Anin sayang apa kabar? Baik abra kabar sama kamu aku kangen banget. Kamu rumahnya masih di Dabru ya? Iya di Gabru Kota. Wah, anggite ya. Ao. Bojoku melok. Alah, alah bojone nek nang omah. Gak apa-apa ya. Biasa lho kaya aku lho karo bojo ya wedi. Lho. Ah, iki di rumahne tenanan iki rumah aku. Aku nurut awakmu ae. Aja wedi karo bojo ada apanya bojo ada apanya. Nek karo bojomu biasane piye? Umpamane mulih saka tanggapan biasane bojomu piye? Biasa timeni. Njaluk apa? Anu, apa iki pertama njaluk wedang. Wedang piye? Aku tak teko lho, Pak. Aku tak teko. Ngudun teko mobil jebret ngono. Lah kok bojoku karo angop tangi turu. Eh, wedange ndi? Aku langsung. Lah nyang opo mlayu ki nyang. Mulai saiki are wedang, Bos. Aku wong tertip. Lanang-lanang goblok kowe. Lah wong tertip kok Pak lanang senggakno wedang. Mulai saiki aja ngono. Muni ngene. Wedang renek. Banyuwangi iki kok kopen. Mosok, Pak. Iya. Lah kok terus kadane piye? Usose ben merotoli ben.
Bah, aku ya. Bar ngombe terus apa biasanya? Kudu kendel. Jaluk mangan. Kudu kendel. Jaluk mangan biasanya. Biasanya. Aku tang itu aku njaluk jaluk mangan. Mari ngombe wedang mesti jaluk mangan. Terus kowe terus lek perintah piye lek perintah. Hei, anak kodok ngono. Iya ya percel we, percel anak kodok we. Mangan endi? Aku langsung ya ya Dek tak. Aja mlayu. Aja mlayu. Aja mlayu saiki. Mulai saiki aja. Lek terus piye? Mangan gak enek. Meja kursi kok krokot ana. Pak enek wong ngene-ngene, Pak. Alah lah ora masalah enak aku lho kok iso. Iya iya iya. Sopet to sing raro karo kula. Iya iya. Walah, kula ya awakmu to kula. Terus jalu apa neh? Biasane. Nyapu kok nyapu resik-resik. Kowe iya terus budak. Aku rong turu teko nyapu barang, Pak. Aduh, percil kantek koyo ngono to asor banget. Sebagai wong lanang asor. Ancene ya kuntulan lho, Pak. Asor iso. Derajatmu iki klesreh lemah. Saiki nek kon nyapu aja gelem. Nyapu mah losor ana dhewe. Ngono, Dik. Ben mati. Lah lak kono-kono nesu piye, Pak? Nesu ya. Silakan kamu pergi. Agustus, Januari, putus enggak putus hari ini. Ngono ya. Kudu kendel ngono. Kudu kendel. Dunia tidak selebar gathok kolor. Daun kelor. Iya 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 daun. Ono ne. Aja wedi. Oke. Wis. Aku di belakangmu sayang. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Siap, Pak. Anin. Iya. Tangan kamu sebelah engko nesu, Pak. Alah, alah, enak aku lho. Wong enak aku wedimu lho. Wedi calanan kok wedi karo wong wedok. Wedi enak apal pura? Apal? Padune engko apal. Apal apa? Kok tak catet nih. Nomor 1. Nek wayah padu waconen. Oli lah kokopen. Ya. Meja kursi lah krokotono. Nomor 3 apa, Pak? Losorono dhewe. Losorono dhewe. Oh alah, nduk, nduk. Alah, nduk, nduk. Ramageri. Ramageri nyeklekno kapit. Ora nyegeri ra nduwe dhuwit. Yo kowe kuwi. Yo kok iya iya iya. Aja wedi. Tangan kamu lu sebelah kiri mana, saya? Mulai. Bagus. Yo ngono dik, yo ngono kuwi. Matur nuwun lho Mas Sengkuni. Tak warai no, iki warai. Aku suka aku mah marai. Aku mah marai. Ora ono, ora ono. Mah marai aku. Ora ono, Pak, ora ono, Pak. Ngombolane combe. Ora ono do mesake dituntun kancane iki lagi asor. Derajate uripe. Angel-angel kandhane dicil. Emane man. Gak apa ya? Alah alah percil enak aku lho. Nyapa tau wedi barang. Mau sing kendel. Eman eman. Aku ki bojoku enek jawi lili mbok ngene kendel kok. Biasa Pak Rudi lho wonge sama. Jawi lili lusi ngene lho lho lho. Bebas Pak Rudi wonge kendel ra kaya kowe. Alah alah. Aku ki bojoku enek nyogrok irungmu ae kendel lho. Kendel biasa. Mbak Mega wonge ya manut ya Mbak Mega ya. Sama wae ya. Kowe batinmu ndongakne samawah ning jane kowe iki dilongkrongke arep. Ora ora. Lah dadi sombre. Sengkuni. Riko hangson emane eman. Ayo percil, ayo percil, ayo percil, ayo percil, ayo percil. Tak dukung, ngakai semangat, dukung ngopo, ngakai semangat, wewi. Dewa mas, nembang dewa nanin. Jual mahal, madep rono, jual mahal. Aku rono lho Pak Lara. Iya iya mesti. Ini nomor 1 lho ya. Kokopen. Kokopen. Catetne apa piye? Ora lara. Kokopen krokotono dloso rono goblok. Iya iya. Telutok kuwi lho. Iya iya. Telutok kuwi wis wedi. Lah sapa apal aku. Aku tak catetne. Omongno. B C. Iya sajake nek perang dunia kedua. Nggih Pak. Cil. Apa nak? Kendel Pak ya. Wis temang ae nek aku lho Dik, Dik. Apa lah wong wedok enak apane? Oke. Lah alah alah polowan lho 35. Polowan apa to? Polowan, polowan.
polo nendasmu ya piye? Aku senengnya muni polo. Percel. Dalam. Piye mbak? Percel, sing gagah. Piye? Wong lanang kok ingkrih-ingkrih. Degek to, degek. Degek, sikil begagah. Mlaku atak-atak lalah. Tak idek cengelmu tenan kowe. Iku ora banyol. Ora, kene lho aja wedi. Ditinggal wong wedone ngisor kok tingkahmu kaya ngono. Alah, oli lah kokopen. Urung, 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 urung mulai. Urung goblok. Ya aku ora roe. Ben se urung. Ngenteni ana takon. Becel wangel kandhen-kandhene tak catet mewe. Kula lak takok piye to Pak PH ora roe. Nek njaluk ngombe lagek mulai cah. Aduh, bocah iki angel kandhene. Wong wedok teko kiri wae ya disambut, sak ora-orane dikeki ngombe. Tas teko kene mengaku lak ya ngelak. Ngombe. Mulai rada arep. Wedang kopi renek kelo oli. Kokopen. Eh? Ya ngono wong lanang ya ngono. Pak. Aku dinyarek. Apa-apa? Tidak bisa. Alah. Kamu itu apaan? Apaan lo? Jangan pegang diriku. Aku sudah ternoda. Bebas, ampun, Bobi. Sudah. Kalau kamu memegang aku, kamu najis mugolandoh. Ya. Seperti cakepnya Pak Yudo. ngomong dhewe. Najis mugolandoh. Terus kok ora enek tak kon jebokne ngombe ora enek kowe kok malah demo-demoan karo cah wedok liya. Rumangsamu apa rumangsamu? Lah aku mau. Ya ampun percel, ya ampun gak seneng aku, ya ampun gagah dane kapok ngalah iki ra wani ngalah apa wani dek ngalah diceluk langsung nah, iki paling diapalno dicatet ngarep dhewe apa oli kokopen ya capalne nggo sinau padu dek belum tahu dia wis ben apa mangan nak no mangan apa Pak Pak Jeng? Nomor loro apa Jeng? Nomor loro. Mangan nomor loro. Mangan ora enak. Meja kursi krokot ana. Ih, bagus, bagus. Eh, nomor loro meja kursi, oke? Ngono cah kendel. Aku nyelip pulpene lho, tak tulis e meja kursi tak kon ngedel. Sembarang ora mejebone. Ora. Terus karepmu? Alah, biasa. Jangan sentuh diriku. I can stop loving you. No, smoking. Why do you love me? Apa? Bisa muni Inggris, gak ro Inggris cah. Yes. Toilet bus welcome. Hmm. Tambah ora. Ngawur ae sing penting enak Inggris e. Iya. Ora ngerti ya lo, Dek. Bingung Dek, bingung. Wedi perkara toilet bus welcome bingung. Bingung aku iki kalimate apa ora kenal e. Inggris ya, aja wedi deh. Putus gak putus Januari hari ini. Putus Agustus Januari. Januari ya lali. Januari Agustus. Hari ini harus putus. Lah, hari ini harus putus. Tenan. Tenan. Ya aja lah tenanan. Aja. Harus. Iya toh, jadi kok plin-plan ngono modele. Wah, rupamu kayak King Kong, Pak. Loh. Karuane umpamane sampean ngejak putus, Mas. Aku wis dintani Mbah Tokeong. Nah, ini termasuk PL. PL, kamu PL mas? Pacarmu lah mas. Iya. Pengkhianat Tokyo. Pengkhianat Tokyo. Jalo disantet Tokyo di sini. Ya, krek Tokyo. Rapopo. Rapopo. Sing nom nom iki akeh. Nom nom se iki dolan timik-timik kaya ngene. Terus mau padange kaya takut kita sebagai laki-laki. Oke. Modelmu dadi wong lanang ki lek wis roh enek sing ayu luwe ayu kaya ngono. Heh. Eh, roh sing rada enom kaya ngono iki. Alah. Sik ning omah ae sik. Aja aja ngejak putus goblok. Waneni ra apa-apa. Silakan kamu putus, kembalikan aku ke rumah ortuku. Iya iya iya. Ortu ya Bapak, orang tua goblok. Iya iya iya. Wes pokoknya kembalikan aku ke rumah mertuaku. Orang tuaku. Hei, kan lah pancet ini pak ada. Mulak kan. Orang tuaku orang di rumah. Tapi sombong nih, kena ben minder. Ah. Balik nih aku nih orang tuaku. Tenan mas. Oke. Tenan. Siap. Lah kena aku tak minggat. Ojo dek, marai bocah ngendel-ngendel nih nuwi. Merunji ya? Merunji kok. Macet barnya. Tes, silahkan.
Kowe madhep rene. Ora mak gandoli. Madhep rene. Kelakuane percil kaya asu tenan. Lah Thomas kok kaya ngono ki piye to, Mak? Aku karo wong dadi lanang kok kaya ngono ki piye to, Mak? Piye jajal bayang. Aku sebagai wong lanang ra kuat mbayang. Lah iya lho kok kaya ngono ki piye to. Nanti kaya wong sabar ae, sabar ae. Diangkrik. Kancane kon rene lho kok ditikung. Sapa sapa sing niku? Lah kowe mau tak kandhani lho kowe karo wong lanange aja kaya ngono ra apik ngono kuwi. Ora apik dadi sone lho benter kok kene. Mosok ya kancane ra kupingmu sing basak kupingmu. Sone banter celuk kok kupingmu iki lho urusane sik tak anu tak rerehe wonge ben manut. Iya ya ora Pak ngono kelakuane percil kaya asu kok tenan. Lah iya wong lanang terus kelakuane kaya ngono ora ya gelut. Lah iya aku lho dadi wong wedok ya gelolong sik. Ini enek ngomong kelakuane percil kaya asu barang ora. Sapa ta? Sane lho masa kene karo kene beda prakare. Sing ngomong sapa percil kala dulure Pak Su. Lah lah. Lah. Pak Su. Masa ora kertu, masa timbangane malah berantakan rumah tanggaku. Bas. Bojoku. Endi? Kowe iki bojomu ta? Masa? Ambo dikenalne aku. Sampeyan kenal iki ta, Mbak? Mboten. Lah. Sombong arek sombong. Berarti mek seneng umuk kowe iki wong umuk. Sebelah tangan kuwi jenenge. Bertapa sebelah tangan kaya sing jongone Wardi ya Wardi ya. Heeh. Eh, mbe combe. Kowe iki melok bakul laki ngono lho. Nyapet to aku. Iki lho apik, delima langsung ki apik ngono lho. Krik tenan kok. Ora kuwi lho ngaku dhewe ora apa-apane kowe. Iki kenal karo iki? Mboten, Mas. Lho, ora ngono lho. Ya yes, kono. Masa ora kenal karo Kancil? Ancil wis mati. Complong. Heeh, kok complong. Bar mas aku. Aku tak nembang karo kowe ora usah karo kae. Oh ngono. Lah wi apamu? Wi apamu? Emane-emane lho sayang. Lho kemo wis demok-demok kae kok mok rangkul-rangkul ngene biasane ya mok pangku-pangku. Nah, kudune ngene, adil-adilan nek wis demok anin berarti bojomu didemok yudo. Aku. Ngomong lho aku. Wong demok ra kelong kok. Lho paling ora ben impas to Mas wong sampean ki demoki wong wong wedok liya kok kene ayo rene. Eh, iki yo ngetek e kalah-kalah. Lho, adil. Adil apa Mas nggih? Bojomu tas ngomong impres. Kamong kandak bojo ra kulaane lho, Dik, Dik. Kulaane lah ajur mumur ya bosok no kancane. Wis ora apa-apa sapi. Kowe iki ra seneng sing ngene seneng. Oh. Halo. Mangsamu. Ning sejatine niki nggih bojo kula, Mas Budi, Mas Yudo. Mung rupane ya kaya nggih, kaya boten tah nggih. Kok kaya boten tah. Wis kene ae aku gak wis kene ae. Ana apa ngelone kancane kok boten tah. Sopo ta sing ngomong? Ora. Ya apa? Pak Sumani mutah-mutah. Oh iya. Ya. Ya Pak. Kupinge percil panjen suloyo. Selalu iki suloyo. Kupingmu iki suloyo. Jane kupingku apa sone sing apik? Kupingmu. Kupingmu iki. Mbak Mega sama waya. Niki seduhan ten nenggane Mas Rudi wonten Mbak Mega, wonten Mbak Sulis, Mbak Dewi. Unggahno kabeh. Tut. Lah kok sapa kae? Mbak Ana. Tunggoni bojone dhewe-dhewe iki. Ana. Lah kok tunggoni Dewi karo Sulis diape kok ndingkluke sapa kae? Wo sing retep. Wo turu. Wo ora. Ngawur. Oke gaul kok. Kon nembang kabeh sih, Bos. Langsung delok status. Kon munggah. Kau nembang sik kabeh. Lah iya engko gampang. Bojo musik apa kabeh? Kowe nembang karo bojomu. Karo bojomu sik. Kok tak bareng-bareng wedok-wedok niki lho. Oh ngaten. Nggih. Niki ben karo Anin mawon. Oh ngaten. Nggih. Niki lho, wis digawe kesempatan iki lho, cara aku ya langsung berangkat. Lha lho, aku bayangne bojone Percil iki mlaku karo Mega kaya fotokopi to. Hitam putih lho, hitam putih iki lho. Kaya tipi hitam putih. Ayune bojone Percil ayu masalahe. Endi? Bojo putih. Bojone ayu tapi sing lanang. Lanang. Biasane bojone sing wedok ayu sing lanang mesti elek-elek. Biasane ngono. Biasa. Pak, awake dhewe termasuk, Pak. Den enak omongane iki. Deni. Oh, sik to. Nek sing wedok ayu sing elek. Balenono. Balenono. Kula niki nek kula Balenono. Thomas, sik Thomas. Iki tak omongne kakangku lho, kakangku kereng lho. Brengose biasane polo kurukur kesuwen crok iki lho. Bojo arek dipateni. Ora mbelani bojomu. Ora mbelani bojone pas kelakuan iso kaya ngono apa iki. Combe repot. Kula nepak nek ora seneng aku kelakuan kaya ngono karo wong wedok. Balake ra mau maju tangan rumangsane wong wedok. Ora maju tangan piye wong terus utang mung ben BPKB kok.
Lho, kono bra. Ora seneng aku kelakuane koyo. Eh, Mbak, Mbak Mega merane. Nggih, niki kula nepakne. Kula nepakne awak rene to. Til rono til kowe iki. Lho, selok kowe lho. Rono. Tak rono. Oh, tak iduk. Wis sing ngakon rono iso. Nepakne awakku dhewe. Niki lho, biasane niku lek kula lek kathah-kathah tiyang lek ngelem kula niku lek cantik ayu. Sik. Umur iki apa to? Lah jangkrik. Nang kabel iki sar. Iso serut-serut. Wedan. Penak ya, Dik. Maksude rong penak ora? Nggih, lha penak ora, Dik? Sik, penak ora? Keri. Asa. Bocah lek ngelem sampean ayu. Nggih, lek bojo kula kados ngeten lho. Ya ya. Sepercil iki mujare kaya botontah. Nggih. Percil raine sing dia kok gak enek. Jadi kula nggih kuwetun lho. Oh, apa iki ora? Rumahku. Rupamu koyo terpal. Engko kena jengaken Mas. Oh, Cil, bojo arep mulih dhisik. Ora maksude lungguh. Arep mulih. Nggih. Lungguh terno ta, Cil, wong lanang te ra bener diterni. Diterni wong lanang. Diterni. Apa? Ya cok cengelmu kowe. Omong-omongan lho semayan iki lho semayan cendela ning nguri bukaan lho aku setengah telu. Heh. Kaya wae sapa ae. Bocah iki. Iki, anine iki ben. Oh iya lali aku. Njenengan teko. Lah nyanyine apa kene lho sembarang. Lho nggih, digawa iki. Nen rada rene lho bocah kelakuane kaya ngono ora bener dik wiranane sone. Kene aja cedak-cedak cah kuwi. Ora tau melok dik. Wedi dik ya. Mambengi melok ora wani demok sinden belas. Eh ngenyek. Endi? Tarah rawani kok. Niki lho nembange bos, nembang napa niki? Ana gerajakan Banyuwangi. Siap. Ono sambal kemangi. Nggih, nggih. Aku milih A. Oh, milih A. Ya, iki yo mikir kudu tipe rusak aku. Sambal kemangi apa gerajakan? Gerajakan mawon. Oh, salah, gerajakan mawon yo Mas Percil sing joget aku lungguh. Pomo liyane kuwi aku jane joget. Wong ngono. Nggih. Ya berarti ngono diganti aneh, diganti gelang alit. Alah, malah gelang alit aku gak iso ya lungguh. Heh, anu ya? Jawa Barat ae wis. Jawa Barat. Apa? Bajing loncat. Bajing loncat sing piye? Bajing loncat. Ah, gak apal aku berarti lungguh. Gak, Pak, sing apal iki apa to, Pak? Kok lah gua apa to? Nek sing apal aku. Walah. Kowe iki rumangsa dirungokne tenan kok. Kok tak pikir kupingku kopoken, Pak. Lambene kono sing kopoken. Heeh. Oke, terima kasih. Oke. Sampun diaturaken mriki. Pinarak rumiyin gerajakan Banyuwangi dionekke. Sinembanganin jebul aku njembleng sarendeng gumun setahun nggih yudho ki masih bocah ngawi nyatane joget Banyuwangi yo penak nggih saya tarah pelatih sak sawang-sawang kene jogetmu apik do iki nggih nggih lah percil cah Banyuwangi kok malah gem joget nyatane joget niku sikile udunen sikile udunen rais kurang luwes sing jogetmu awakmu kula oh wis termasuk yudho kalih anu yudho entrem joget iki wae nggih Rus aku yang ngawur mungkin kena semengkis-mengkis sing joget kok. Lah aku yo ro nek sing joget judo iki aku yo ro. Lah kok yo tak omong-omongne wong ta rumahku. Lah sembarang ngono bos. Lah sembo rumahku. Iki Mbak Yumu wadon sing saka Madiun ning kidule, kidule. Panaraga. Panaraga. Rawuh rene. Nggih nggih. Mbah Lusi. Mbah Lusi. Buyut buyut Mbak Lusi kok Mbah lo yo. Lusi Brahman iki ngaku pah aku wis tuwek lho maksud e tuwek aku karo kowe tenang aja aku ngono dhek kan umur 80 aku 40-an tuwek kono tapi diaturi jemeneng engko sinden-sinden iki aja lali aja medun sik ya nduk mboten aja ana punjung ana Sulis ana Dewi Wati ana akeh bos akeh iki ana Deni Kristianti ana meneh Mbak Tutut. Ah Tutut Yuni Lestari ana Mbak Ana komplit. Mbak Ana. Ning kene Ida. Heeh Ida ya Ida Reneng. Reneng. Kae lho karo sing lanang wae gedhe dhuwur. Pokoke bojone Ida dhuwur. Wah dono. Heeh. Heeh gedhe dhuwur dono. Iya. Jenenge Sik nduk saurunge Lusi munggah iki tak selani dilu tak ngombe wedan rek. Walah. Mbak Sulis barang nenek komplit. Lali aku. Disepoti cil, gawekno sapa? Mbak Mega ngenten. Mbak Mega ngenten. No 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 no. Yeah.
kenal percaya karo iki? Tepang. Nah, aku yo kenal. Aku kenal ya. Ki Mbak Lucy Brahman Ponorogo. Ya sing Brahman sama omongan sing apik. Wong suwe ora petuk iki kudune ku yo grapyak. Grapyak semanak jenenge suwe ora petuk. Nek sore mau percaya iki petuk aku ngrasani Lucy. Oh Lucy apa kemahnya? Kemahnya. Senengane rasan-rasan tara lambi-lambi lanang. Sumpah ora. Masa aku diwok nang ngene. Lah aku mau tau ngapusi to. Omong apa to? Percil ngajani sampean. Aku ngomong apa to dalang kene? Jarine sampean kidanan percil. Percil arep mau tukokne mobil. Ala rupane kaya kukusan ngono kok tukokne mobil. Ya apa mungkin? Iki percaya sih ngomong aku lho, ketemu kono lho ora belas. Ndek sore mau saurunge Mas Rudi dandan dalang. Lho ning pondokane iki. Pondokan Mas Pandono. Lah aku rong teko lho, genah aku teko ku rada bengi lho. Lah nek genah aku wis terus kowe salaman karo aku. Ora ngaku apa enek maling aku penjara penuh to. Eh lek trahno kowe iki nyoto-nyoto lanang ngakonono. Ora yo sumpah. Kamu harus jadi pribadi yang gentleman. Kau omong apa to lang? Isu sesing gen rapi nak omong kamu. Kau ki ojo pehlek enek Lucy pernah lani cerita tu ya. Kau mau omong aku kenal kau yang Lucy ki uangnya kemaju cok. Nek angop lambini ombo sak lawang. Masa? Orang orang. Gelungan rumah saya apa yo pantas model kau yang nyugiban. Kau mending ngono. Kerumah aku kerumah aku. Iki termasuk cukulan combe dua iki. Combe dua mbahmu. Kono sing pertama mbahe combe kuwi iki anak combe we. Ora aku yo nyekseni aku. Kaget to mesti. Yo enek ku lho. Mesti. Aku enek. Pokoke nyekseni kae. Apa wedakan rumahane patut ora mbah. Sumpah ora. Wedake wedak Doris ngono jare. Ditunggoni bojomu mau wani ngelok-ngelokne bojomu kok. Apa neh ning mburiku kowe ngelek-ngelek. Ora. Jarene aku gedine sak kramat. Aduh jangkrik. Oh waplok ngono ae langsung ae. Aku kaya apa mau? Kaya ban nunggi ban. Ora mbak, sumpah. Masamu he? Ora sumpah ora. Ban sing ndi? Ban serep. Aduh. Nah, iya iya. Ngelokne ngelokne. Ora. Lo langsung mak celep. Lho, jodhomu ora enek to. Kowe saksine kowe lho, Dok. Langsung awake cara aku. Lah aku nyekseni ya. Lah coba apa to ngomongi? Lah kok nyekseni ngomongne dhuwit ora? Ngomongne dhuwit ora? Ngomongne dhuwit. Heh, jare arepe anu nukokne omah percil. Arep nukokne omah percil jare ngono. Kowe kok plaur men to lus nukokne omah percil. Walah, Mbak wong wedok torok. Kowe iki jenenge torok kowe. Nyapa aku nukokne pedos kibas. Lha kowe aku kok mobil bareng kok ya kerimen lho. Alah alah. Wadu-wadu lho, ngurangi aku. Harga diriku wong wedok nang endi? Mangsa. Masalah upaku kaya ngene iki e. Aku arek ngrentengi bolane 10 sing apa prawe? Apa ora kowe? Ale ngono kuwi. Ngomong 10 tewele metu slit. Lho lho malah ngelokne tewel. Lho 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 ngantek kaya ngene langsung nak cek. Eh, mbe combe. Meneng lambemu iki lho. Ya angkrik. Tapi aku ya percaya. Bojomu ning kene mang kowe ngelak-ngelak bojomu to? Kowe maneni bojomu to? Ora ora. Ngono iki apa apik? Oh ngene lho, Mbak. Kuwi contoh ora becik. Apa nek kok kowe ning mburiku, he? Ora ngelokne aku. Ora ora. Kowe ngelokne aku apa, he? Aduh, kemudianmu, he? Kok aku anu kok nek mukan percil kedisian. Rumah sammu. Eh, aja ngomong ati kuloro ya, Jan. Ya aku wis meneng wae wis kowe. Nesu tok ae. Kowe ora nyapa nul-nul ini kuwi. Wong wonge meneng. Kowe iki kesempatan dalam kesempitan iki. Wonge meneng wangi aku ngiwangi ya lha masa mbakku Mbak Lucy sebagai mbakyuku dhewe jareke nyunggi ban. Larek nukone kowe mobil, nukone omah, rumah sana apa wong wedok kan torok. Ha iya. Ngene lho. Ya apa? Jane ora. Ini tak mungkin. Alah, arsila, arsila, asine ora. Aku ora ngomong apa-apa. Ora, Mbak, aku kan ngomong to Mbak Lucy ape tuku ban. Lah kuwi tukune ning Kediri. Lah aduh-aduh jarene malah yudo malah ngomongi. Wong Lucy mbiyen ancane plurel kok ngono wae. Ya, masa? Dadi ora penak ngono ya. Oleh, aku lok ne plurel. Biyen Mas. Ngene lho, Mbak Rene. Rene. Dadi, hah? Biyen Lucy anu apa kuwi jenenge ngurel ngono kuwi ya lha kuwi karo aku mbiyen 75 e gelem aku ya gak kena aja ngono yo kowe ora neh ngomong aja ngono piye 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 ngomong ya opo alah kampleng jerot tonyo ae jerot ngomong dek kapan jangkrik percaya aku itu wanita aku ini adalah Mbak Ayu sing ngomong jebulane kok kowe ngomong aku regoku 70.000 ora ya sumpah lo jangkrik wewi wis ta. Wis aku meneng ae kok.
sampe ngerasani ning guru. Alah ngerasani sapa wanimu karo cah cilik. Kapan aku dadi purul? Hei. Sapa sing ngomong aku meneng ayo ya lek ya. Kapan? Hei. Aku dadi purul 75 ewu, he? Sapa sing ngomong precil lo? Kapan aku dadi purul, he? Ora aku wanimu karo cah cilik kok. Alah tonyo ae. Hei, mbe combe. Kodiemu kaya kok iso ngelokne aku dadi purul. Wes kok ku pitung ngomongi asline ora aku. Dhuwitku dijaluk purul ya. Ora. Piye? Kang Rudi lho. Eh? Kang Rudi lho nggih ngrasani. Rasani Kang Rudi. Nyapanya apa Rudi rasane apa? Heh. Ngomong. Rudi karo aku gedhi aku umure padha. Wek ngono sithik. Ngomongi ngene lho, ngene lho. Lusi mbiyen jaman rong dadi sinden. Kulo turut pasar ngemis ngene. Masa aku salah halah. Aku seksine. Iya, bener heh. Aku seksine. Kulo seksi emel. Aku seksine. Mangi ngomongi ya ngono. Rene ya. Sampai ngelokne aku ngemis. Lah iya ning ya lungguh sik. Aku seksine ya, Pak. Kira-kira wani karo sampean. Aja begagah. Mas Rudi, Mas. Aja begagah engko gogrok. Mas Rudi, Mas. Mas tak sama wae ya. Ini Lusi, Lusi. Jenengan ya aja adu-adu karo aku. Karo kae. Sopo ta sing arep adu pitik iki sapa to? Sampeyan ngelokne aku ngemis. Lho, sing ngelokne sapa? Kae mau? Aku ora ngelokne kowe. Kowe mosok ora kelingan to? Dhewe nek tau ngemis bareng. Lho iya ta. Mak aku lho saksine. Kapan? Salah pun aku lek ngelokke kowe. Wong ngemis karo aku. Ora tau ngemis aku. Ya Allah. Kowe ya ora aku kena sing ngekeki. Kek dudu kowe ta sing ngemis. Duk. Dheke ora ngemis, dheke nyopet. Aku sebagai wanita tidak terima dengan kalian. Kalian ini melecehkan kaum wanita. Juga. Apa, Pak? Ngapa lo ngelecet nih kaum wanita itu? Lu sih ora trimo. Kowe apa kirim? Urung. Lho urung kok. Nah, kowe ya ora trimo perlakuanmu pada wanita seperti itu koyo kemah adu-adu ning kene enek Deni, bojone percel kowe ngadu-ngadu. Eh, lek Lu sih kendel ayo dikruyok wong telu. Enggak lah, proyo meteng. Ngelokne, ngelokne malan. Eh, ngapa? Potong aku. Iki lho. Hei, kowe iki lho jalan sono. Golek perkara we. Wong lekas lilih iki lho. Wis adem-adem kok komporine dasar kowe combe kowe ubuk-ubuk kowe iki. Aku lho seksine. Kowe arep ngeteng aku, he? Gak, Mas Dhe ngetengi ndelok wayang tak tengi ning ngarepe lho. Aja ditengi oleh, aja ditengi. Oh, gak wi, ngali-ngalingi jenenge. Megor rambut kowe adem-adem bareng rambut kaya suket tae ya. Eh, nyanyi lho. Heh, apa? Angkrasmu kaya ngono ning pesawat wedi lus-lus. Kodiemu kowe. Kene. Eh takokno. Takokno ngetukne sabuk iso ora dheke. Alah, boso engkrese. Ku lho nek sek. Alah, lek kancane medhun lho dheke ora medhun. Lah kok ngenteni sepine wong nyelok pramugari. Mbak, tulung niki sampean copotne lho. Matane. Eh, sik. Engkrese ning jalmu ae. Engkrese mu ning gorto. Dur panggung wis gaya kowe numpak pesawat ya ingahingi. Kok aku bolane ngono lho padahal kowe lho pesawat ngirim kowe. Apa enak terus ngene lho padha kan ning tengah to. Heeh. Nyapa guyu? Wong pesawat arep ceblok arep bongko lho. Lah kok dhek iki apa iki? Apa iki? Gendak nyawane lho. Lah kok sing sitok malah turu. Kok iso? Hei, kuwi iki aku tak omongi. Iki tenanan iki. Aku yo omong dhek. Lho bacot tanganmu lho. Tanganmu wis iso arek mirang-mirangne wae arek mirang-mirang. Aku ya omong Deni to. Aku jan wong gawa kon gawa batang telu. Ayo. Oleh ini tengah. Ayo. Kor turu sih tak ngiler tok mbe apa. Apa? Enak pesawat kok ya melu ngerem iki. Ngono kok aku. Aja dieloki, aja dieloki. Kowe kancamu dhewe kono kowe muso kono. Mas, wong genane dhuwur ki tuwa cak buruk to. Aku karo Mary. La ilaha illallah. Lah kok sing gedhe iki? Iki lho. Tapi ngopo? Malah turu. Hei, kurang ajar kowe aja ngono nek sesuk-sesuk. Manek Cina dileri. Ya, ngrek yuta. Ketan.
Wong edan. Lah nek tak dongakne ora mandi berarti dongaku. Sampai aku tak kirim ning layange si wedok. Nduk, iki engko bojomu tak cemplung ning segara tak kon goleki koncane lumba-lumba. Padahal wis tak dongakne lho, muga-muga engko pesawate mumbul tenan enggak iso medhun. Iya. Sampeyan dongakne ngono to. Iki ning tengah bos iki, engkrese koyo ngene iki lho, delok ning engkrese. Ning tengah to, ngene iki kan rada buruk to, Bos. Ha cuacane. Ting tung. Awas cuaca buruk. Buruk. Tuk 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 tuk. Lah kok kering? Piye, Dek? Iki kok piye, Dek? Iki kok piye? Lah kok tanganku diremet-remet. Kowe iki ora usah te kok piye-piye kancane ya ndredeg aku ya. Kuwi ra nyapa-nyapa, Dek. Ra nyapa-nyapa. Pas pesawat ngene to. Lah kok nyeluk pramugari, Mbak nyuwun kresek. Nyapa to, Mbak? Dari kudu ngene jare. Aku. Dilani. Kuwi nalika pas cuaca buruk iki lusi rampok delok ngisore, blambang ngurang ora mau delok. Alah keblok. Keblok. Ancane kon ngepel pesawat isuk-isuk. Ya coba Mbak mumpung menika pangke wonten kawasan nggih ndang keblok. Kok keblok. Nembang kok keblok. Selamat Mas Wandono. Mas Wandono samawa ya. Mas Wandono kagungan kerso sukses kabeh ditenggani para dulur-dulur. Beliau itu seniman senior Kota Blitar. Senior dae, Cek. Diobrot. Aku Mas Maca ayu malih. Gak aku mbok lapi. Ora sayang. Malah mbok ilaki. Ora rek labang-abange ku lho. Lho pas lha kuwi kukul lho kuwi arep mok cites lho kuwi. Kene-kene. Anu lho golek aspal apa-apa. Lho ngenyek mah. Kagem Kang Putra mungkin jadi putra yang soleh. Sapa jenenge anake? Sapa ya mau? Adit. Adit. Di Adit muga-muga jadi cah pinter soleh. Amin. Amin. Bisa membanggakan kedua orang tua. Nggih, amin. Ora parang nakal, muga-muga besok lek gedhe sukses. Amin.